Iya. Ini sambal goreng tempe. Lodo. Lodo ayam. Ada jadah hitam, jadah kuning, jadah putih, semuanya ada. Ya oke deh. Iki tukang padang jeruk. Ini mantan Taiwan guys 15 tahun. Jeruk kaya ngono ya. Aduh. Eh, ngene apa Ustaz Iko? Kene iki. Iki piye iki? Ngene. Halo guys, iki tujuane. Kene guys. Mak ya anu ngentas lodo. Halo guys. Halo guys. Ngentas lodo. Ya. Wi, bah ayame gedhi-gedhi. Malah sengkelan gedhi. Ya sengkelan bokonge sak ngono kuwi gedhi pisan. Goyang, guys. Goyang, goyang. Iki lho, iki lho, rene, rewang. Temeluk jenan. Sampai Mbah Wagira ki hari-hari iki cilikno lo genimu ki kebajane kene. Gosong. Gosong, guys. Masakane ajane ini. Ayam. Anu, apa jenenge rematan? Ilet. Nanti mulai. Ngantuk mbak ini. Coba. Ar tandur nang taeng ya. Brak idul. Brak idul. Kurang anu ya. Kira-kira anu dandane mesti gembojos. Gembojos mesti gembojos. Gak ero jerone. Kok ngono. Anu kok yo nek bajo. Bojone asmungi. Mantan Taiwan 15 tahun, guys. Kok ngono ae. Nang omah penggare mek madan bayani. Kembali ning Taiwan ra gelem jalin duite sik sak kasur. Saya sak kasur makane wegah ning Taiwan. Saiki nang omah njugo nek dengki. Ngerti ora, guys? Nang Taiwan tutul-tutul HP sedina 500.000. Lah saiki lho nyugokne geni ngene iki delok. Makane, guys. Makane aja bodho muleh. Nang omah nyampo gelem kena nyugokne geni ra gelem ya kowe. Nek duitmu rong kasur ya karep mau mulai. Lho sing urung kadung aja mulai. Paceklik. Golek dhuwit 5000 terus ana turu tebon. Oh, teko awas piye. Ayam ngene. Ayam goreng, tahu lodo. Losdol. Tri. Agak dol bola nang ndi? Nang kono. Enak ta Mbak Nobela? Nang dhuwur kono lho kaya ada rokoke lho. Enak kok dikai anu ban tampil barang. Tak dudai guys, omae wong ki meng sing 15 tahun yang Taiwan. Oh my kok keraton. Ngono kae delon sampinge wis digawe bagasi mobil masamu. Oh my god, delon kaya ngono kae lho. Sik soalan tak syuting iki. 15 tahun. 15 tahun lho. Jan aku yo kalah. Karena ditunggu, Mbak. Oh, jidengi lo segemplah. Gemplah goro-goro kesandung.